kabari prokonco muka tansah batyo mulyo sayakti wosue ora ketemu watoro wustwi condro kabeh jalaran pacoban yang agung Gusti Allah kang kuwasa awujud corona iki rasa kapan jroning nala nambah susah nandang pacoban iki iya rasa kangen iku kangen kumring prasiswa sing saben dina ngegulang ilmu sami yonde tungo moko luar coba